Sampun panjenipun badhe bek dipun puteraken. Ing menawa alias badhe dipun jantur. Mila monggo sugeng sonten sugeng mriyasani. Bawa menawi anggenipun ngamaten janturan kirang praning penggalih nyun agung pamonten. Sedaya penonton sugeng sonten sugeng mriksani. Nuwun, nuwun.
Asia, la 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 la.
boto ya kerite di panenggri ya sentemotan nalikane tambe mamu jarut keriko angkarut cari cicipo jahe lorot mako lancayo cepone wadah pengarut kapan nanti katamu badah ewega kapan nanti katamu badah ewega seringinnya kolon berani anak telah tandur ulun bah. Hei, la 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 la, hai hai.
Kalau